Ceritane dina iki arep mbeleh wedhus iki guys, acara syukuran. Iki bapak-bapake sik padha ngopi, teh. Nah iki bolone sik nariki wedhus iki guys, saka kandang arep dibeleh iki guys. Aku tak jatah nyuting wae iki guys, ora tegel aku jane kon ngujaki iki mau, tapi ora wani aku guys. Nah iki proses dibrongot iki guys, men kepenak engko ngresikine wulune. Nah kae wis bar dibrongot terus diusuk-usuk karo banyu iki guys, men iso resik ngono lho guys. Nah iki bapak-bapake ya sik do nonton iki guys, nunggu giliran kerjanan iki guys. Nah kae guys wis rampungan dibrongot, ulune wis diresiki, iki tinggal nguliti guys. Iki bar dikuliti dipisah-pisah iki guys, ana sing ngurusi lulang, ana sing ngurusi daging, ana sing ngurusi tulange iki, ana sing tuang cacah-cacahe guys, ana sing ngurusi ndase kuwi guys. Wah wis kabeh pokoke padha gerak iki guys. Nah iki ana Mas Indra iki ngurusi bagian palake iki guys.